guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama Nanya. Hari ini pengen bikin aneh-aneh es melon dicampur ada melon tak kopi. Terus ini ada nanas, kelihatan nggak nanas? Oke guys, nanti dicuci. Nah, tak melonnya tak keluaki. Pengen dia campur. Mas Ari pengen es campur. Timbang kulit yang cepu, gak usah main di sirup dewi, batu dewi. Luwang-luwang bunderi. Oke, diawali dengan bantu terigu dulu. Pengen tukuan mikro biasa dan ini. Naga. Lanjut olah naga. Guys, anak nanas, anak melon, buah naga, terus karek ndamel es batu. Batu. Nanas guys, tak godok. Buah naga. Diaduk-aduk.
1, 2, 3, 4. Mantap guys. Mantap. Banyak es tuku aja. Buah naganya kecut. Oke sahabat, ternyata sih ya dari es campur. Tap. Jadi es ini ora kalah ya nek karo es brus-brus kae. Iki cara tak kei susu no. Wih. Darene nyaluk es. Wah, darene. Wah, es brok-brosot. Tapi buah nagane kecut iki. Kalau mek mangkok. Buah nagane kecut. Ora legi melone legi. Iki mangkoke. Kalau ning kono akeh. Nek gua. Gino. Yo lek adaku aku nganggo jane. Nek bacaan kae ada ya. Es brosot. Es brok-brosot. Kalau banyak. Aku nggo syutingan ki lho. Oke, bola 5.000 lho, guys. Iki ra nggo susu mbamku agak doyan ngono. Mbahku Sariah ra ngarep doyan. Ora nek susune. Iya, Boy. Kurang lagi apa ora dadi jajal? Melon dong, iki ndak gak dingetol endoke. Ndak kurang lagi apa ora? Rene iki lho. Kak. Enak. Wes lek. Ora iki ora susu lho ya, nek tak kei susu malah enak neh. Ndelok antik rene, Pak. KTP-ne lu suwi nek ngurus e. Ping 4 bulan. Ditaku ngene iki le. Nih rasane piye rasane seger ora? Marai ya mendung-mendung ya. Wis ora rasane brok-brosot ning kene ning brok glowing wis. Oke, tak kek kulkas ya iki. Oke, bola, terima kasih rasa dodo. Sok nek ora iso gawe dhewe ya ning brok-brosot. Tak kayak kulkas dong. Oke. Wis, jam pira lek kok ketoke petenge ra kaprah ya. Ya Allah. Oke pemirsa, iki mang bingung pake aku kok
ke pasar abuk. Golek abuk untuk 1,5 kintal. Ijek duwe celengan 1 kintal. Engko sawah-sawah dicukur nek ndek dhuwit. Ngono ae. Ijek duwe poskas 1 ya rias 1 ya. Wong emang muni ngono. Nggih pun karo yo ndik ngenane 2 kintal. Saiki 2 kintal kurang saithik. Ora sida udanmu, santai. Gak. Oke pemirsa, tak cukupi semene kontene dino iki nek gawe latihan gawe es campur. Jane dodol niku ya payu ya. Dodol es campur ge anu latihan aku gawe. Ya cukup sekian, bila ada tutur kata kurang jelas mohon maaf. Tak cukupi semene kemang ape udan ra sida ya. Mak sesuk dodol iki nek ape mbok tukoni ya. Oke bolo matur nuwun, jangan lupa ditonton, di-like, di-komen, di-share. Saakae ning YouTube Manya muga-muga berkah barokah. Oke bolo, tak cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih berjumpa lagi di kontenku yang selanjutnya. Wassalam.